Bismillahirrahmanirrahim. Qala musyanihu rahimakumullah wa nafa'ana fi ulumihi fid dharaini amin. Wal ma'adinu lan utawi pira-pira tambang utawi lafat ma'adin jam'u ma'danin iku jamai lafat ma'danin. Jam'u ma'danin iku jamai lafat ma'dan utawa tambang. Bi fathid dali khale kawaca fathah dale ma'dan. Bukan ma'din tapi ma'dan. Bi fathid dalihi khale kawaca fathah dale. Iki nek biasa kan diwalik dadi naparane kang tetep ngene ku lho nggih, kang tetep nek kapan harokat ojo tetep diganti dengan kata kawaca, dibaca dan lain. Wa kasriya lan kasroe dal diwaca ana maca sing mak dan ana sing maca makdin. Dadi ana makdan karo makdin, ndak apa-apa. Wa malan perkara ustukhrija kang dieksploitasi wingi kan ngono kan nggih. Min ma'adinil dahabi saking pira-pira tambangi emas wal fiddati lan perak. Yukhraju iku den tokake minu saking ma ustukhrija. Syarate in balagha lamun tumeka apa ma ustukhrija tumeka nisaban ing sanisab. Apa sing ditokno rubu'u usuri seperempate sepersepuluh fil hali ing dalem sak nalika. Nah kan wingi. Syarate ngono mau ingkana lamun ana sapa al mustakhriju wong kang eksploitasi iku min ahli wujubi zakati saking ahli wajib zakat. Lah apa ana wong sing ngetokno utawa mengeksploitasi tapi tidak ahlul zakat? Ana. Iki kan nek kapan ming ahli zakat iki contone tuku tanah. Contone tuku tanah dadakne nduk jerone tanah iku ana masih. Terus dieksploitasi dhewe dijupuk. Saulan nggo rong on kan sing ngono iku berarti wajib zakat. Kalau tambang itu dieksploitasi oleh negara ya, atau badan-badan kayak contohnya ono yayasan, maka tidak wajib zakat karena yayasan tidak min ahlil wujubi zakat. Katanya negara juga tidak. Umpama sampai dua yayasan, yayasan Budi Mulia Sejahtera Dunia Akhirat umpama ngono kan sing. Terus tuku tanah, kemudian tanahnya di dalamnya itu ternyata ketika dipantau dengan satelit, ternyata di dalamnya banyak menyimpan kandungan logam mulia. Nah, ketika yang mengeksploitasi itu atas nama yayasan, maka tidak wajib zakat. Kenapa? Karena tadi syaratnya di sini ingkana al mustakhriju min ahli wujubiz zakat. Wal ma'adinu lan utai ma'adin jam'u ma'danin iku jama'i lafat ma'danin bifat kidalihi halih kawaca fathah dale ma'dan wa kasriha lan kelawan kawaca kasroe dal. Dadi sampeyan nek maca ma'dan ya oleh, ma'din ya ora salah. Mulane maca kitab iku gak ana salahe, aja wedi salah. Nggih, maca kitab kok wedi salah, wong salah dienggak-enggokno ora apa-apa. Paling mentok-mentoke ora patek umum ngono tok. Nggih, macamu gak umum ora kaya kancane ngoten.
Iku apa ma'adin makdan iku ismun iku jengen limakaning kang tetep keduwene panggonan. Ismun iku jengen apa makdan mau tambang iku apa tambang. Ismun iku jengen limakanin kang tetep kedune panggonan kholaqa kang langsung kang sebab makanin iku isim nakira rumuse le ana jumlah utawa syibeh jumlah jatuh setelah isim nakira disikat dadi kang ngono tok lho angel gampang. Dadi ro alasane ora kok napa kok dikeki kang. Lah jenengan wingi masang kang kok ngono kan gak oleh. Kudu harus mandiri. Wong iki saiki gawe mandiri kabeh. Dudu bank mandiri lho nggih, tapi santri mandiri ngono nggih. Ojo santri apa mutasil ae. Dadi santri sing mung fasil. Nggih. Nek mutasil ora iso dadi mutada, takanono. Nggih, nek mutasil gak iso dadi mutada. Ngekno iku nggih. Nek kepengin dadi mutada kudu mung fasil. Nggih. Dadi entrepreneur nek bahasa saiki iku. Ismun iku jengen limakanin kang tetep keduwene panggonan sing kepiye? Khalaqa kang wis dadekake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halim maulur sapa Allah dadekno fihi ing dalam makan dadekno zalika ing mangkono zahab lan fidda di dalam perut bumi kono ana mangkono zahab karo fidda min mawatin bayane bumi mati tak bertuan gak ana tuane wa milkin au milkin utawa bumi kang den miliki lahan-lahan yang tidak bertuan dadak nggone jerone ngono ana namane emas dan perak iku jenenge makdan tambang iku ana tambang logam mulia ana tambang batu bara ana tambang napa meneh kaya nggone iki Freeport iku tambang emas ngaten kawede karo-karon jero iku min mawatin au milkin. Nah, cuma sekarang sampean nggak boleh mengeksploitasi secara mandiri nggih karena terkait dengan undang-undang negara. Undang-undang negara mengatakan bahwasanya bumi dan air dan yang ada di dalamnya adalah dikuasai oleh negara yang semuanya untuk kemakmuran rakyat Indonesia. Maksudnya rakyat Indonesia itu ngomongnya rakyat tapi sing apa makmur itu mung DPR ngono iku menyebutkan seluruhnya tapi yang dimaksud sebagian. Ojo pede sampean. Dadane purane kita adalah apane jarene sapa DPR kita ini membantu rakyat seutuhnya. Maksudnya rakyat itu ya keluargane itu ya rakyat. Aja kaget ngono iku. Apa arep-arep ora usah. Mulane jadi santri mandiri ayo bersama-sama nggih menggaungkan moto apa santri berdaya negara ulangi santri berdaya negara dikdaya ngono nggih. Dadi santri kan yang memberikan iki. Iki wis berdaya sing iku nggih. Wa ma utawi perkara yujadu kang den temu apa ma minar rikazi saking rikas pendemane wong biyen. Rikas iku pendeman. Saiki ngono jengene harta karun niku lho nggih, istilahnya apa? Harta karun atau korun. Apa sih rikas iku? Wa utawi rikas dafinul jahiliyati iku pendemane wong-wong kang bangsa bodho jahiliyah, wong goblok-goblok.
Jangan berpikir beliau jahiliyah iku wong sing goblok pahpong ngono dudu, enggak. Hanya karena waya utawi jahiliyah iku al halatu kondisi allati rupane perkara. Hati-hati nggih iki ku sering saya allati kang kanat kang meneh kang-kangan. Lumayan sik kang ing pindho kadang-kadang gak ono kange meneh. Nah terus allati niku isim mausul, isim mausul iku kata ganti. Isim mausul iku kata ganti, tapi bukan kata ganti aku, kamu, dia, tapi kata ganti untuk yang berakal dan tidak berakal. Waya utawi jahiliyah iku al halatu iku tingkah kondisi allati rupane perkara kanat kang biyene ana alaiha iku netepi ing atase allati sapa al arabu wong Arab netepine mau qoblal islami ing dalem sadurunge Islam. Jadi kondisi kehidupan orang Arab sebelum datangnya Islam. Ibaratnya ya Indonesia ngono umpama zaman Singosari, Mojopahit dan lain sebagainya. Iku kalau menurut versi Islam berarti masuk dalam kategori jahiliyah. Ya, qoblal arabi minal jahli bayane bodoh billahi kelawan Allah wa rusulihi lan utusane Allah wa syara'iil islami lan pira-pira syariate Islam. Iki diarani bodoh berarti zaman masih apa Indonesia ngono berarti zaman apa kerajaan. Terus kemudian muncul kerajaan Demak. Nah iki wong Demak iki ngene iki rupane ngene iki. Waya iki padahal Demak iku tanggo apane punjere napa punjere negara Islam. Halo, nggih. Oh, isine karo sapa walin. Sapa jenenge walin Demak iki? Sapa Raden sapa? Sunan Sunan Kalijogo nduk Demak lho. Ngene sini wae. Turunane iku ayo buktikan nek sampeyan iku cek ana gak turunane ya wis minimal kan mambu turunan kan ngono sih. Mosok kalah karo turunane Sunan Derajat iki. Nggih. Iki Sunan Derajat iki nggih. Lamongan kan ngono Sunan Derajat ora percaya ae kowe iki rek. Niki sing arep iki Sunan iki Sunan apa mau Sunan Demak nggih. Ngarep iki pasti Sunan apa Bonang iki malah niki. Ronggo lawin nang ngene potongane iki. Wis gak ono belas iki nggih. Buktikan ya. Ayo dadi iki membawa nama Borne Wali Songo kok piye. Allati rupane perkara kanat kang biyene ana alaiha iku netepi ing atase allati sapa al arabu wong Arab. Qoblal islami ing dalam sadurunge Islam minal jahli bayane bodoh billahi kelawan Allah wa rusulihi lan utusane Allah wa syara'iil islami lan pira-pira syariat Islam belum mengenal tentang ketuhanan. Masih anisme, jadi percaya hal-hal yang tahayul dan lain sebagainya. Mulane nek gawe apa-apa iki percaya nanggone danyang-danyang dan lain sebagainya. Animisme iku tidak bertuhan, kepercayaan. Nah, datanglah Islam sehingga kondisi masa-masa itu disebut dengan namanya jahiliyah. Bukan berarti dia bodoh, enggak. Apakah zaman Salendra dan lain sebagainya itu bodoh? Bukan, pandai. Bayangkan bisa berani mewujudkan peninggalannya namanya Borobudur. Oh itu luar biasa.
Ono meneh pembangunan yang apa nih singkat nggih. Malah ndukune di kemarin kan kalau di mana Cina itu bisa bangun rumah sakit untuk COVID itu dalam tempo 10 hari. Tapi masih kalah dengan Indonesia. Indonesia itu bisa bikin yes, candi apa Prambanan ya. Candi apa? Candi Prambanan. Berapa candi? 1000 dalam satu malam, hebat itu. Ya. Nah itu kini orang mari-mari kandangnya ayam kan itu kan. Iki. Fafi monggo iku tetep ing dalem. Ya, ono ae ceritane ya. Fafi monggo padahal wis dikerjakan di malam hari loh ya. Cuma setannya mungkin gak teko paling ngono kan ya. Kurang apa nih sesajen nih. Ono sesajen. Padahal jane yo parek karo nggone setan-setan iki kene sih. Iki akeh wong kesetanan iki. Fafi mongko iku tetep ing dalem rikas ai ar-rikaji tegese rikat al-khumus utawi 1/5. Jadi yang dikeluarkan bukan 2,5% tapi 1/5. Berarti lebih banyak napa sithik? Duh, 2,5% dengan 1/5 itu banyak mana? Akeh 1/5 kan? Nggih. Berarti piye carane iku? Lek kapan 2,5% niku piye? Umpama 100 ngono 2,5% e piro? 100 2,5%. 2,5. Nah nek kapane apane? 1/5-nya apa 100? Jadi 100 dibagi wong 5 oleh piroan? 20. Berarti akan di 1/5 sama 2,5%. Yo akeh iku. Iku dadi nek oleh 100 diurtokno pira? Dadi sampean nemu contone ngene, mlaku-mlaku sret nang di gedung tua sret kesandung emas 1 kilo diladuk ngono kan sampean ngene. Emas 1 kilo. Yo langsung ngetokno 20 1 kilo berarti berat 20 on. Wa yusyrafu lan ditasarrafno dialokasikan. Wa yusyrafu lan ditasarrafno apa? Khumus masrafai zakati ing dalam gon tasarrufi zakat. Maksudnya dialokasikan. Alal masyhuri khalinat tapi ing atase kaul masyhur. Wa muqabiluhu lan utawi pembandinge masyhur iku annau satamane khumus yusrafu iku dan tasarrufake apa khumus ila ahlil khumusi maring ahli khumus al mazkurina kang wis den tutur kabeh fi ayatil fai'i ing dalam ayat fa ma afa Allahu ala rusulihi min ahlil qura falillahi walirusuli walidil qurba wal yatama wal masakini wabnis sabil. Itu alike faslun utawi ku fasal suwiji watajibulan wajib apa zakatul fitri zakat fitrah iki biasa dilakoni. Wa yuqalu lan den ucapake laha maring zakat fitrah zakatal fitrati ing zakat fitrah ai khilqati tegese kedadian zakat kedadian. Maksudnya untuk mengembalikan kepada fitrah manusia. Bisalah syati asya'in kelawan telu piro-piro suwiji-wiji. Untuk mencapai kewajiban zakat fitrah maka harus memenuhi 3 unsur. Al-islamu siji iku Islam. Al-islaman apa al-islamu? Maksudnya al-islamu apa Islam ya oleh. Tapi kemarin kan kalau masih bisa bikin
jangan bikin jumlah fi'liyah. Ngono lho enak iki dadi dikon mu ya kapok. Al-Islamu iku Islam ai ahaduha. Fala fitrata mongko ora ana zakat fitrah iku wajib. Fala fitrata mongko ora ana zakat fitrah iku wajib. Wajib ala kafirin ing atase kafir asliyin kang asli. Bawaan kecilik mbah bae kafir iku jenenge kafir asli. Sampai niki kaya contoh sampai niki berarti Islam asli mbah ini wis laporane Islam. Ya iku mau lho mbah ini sakti-sakti ngono kok. Ala kafirin ing atase kafir asliyin kang asli. Illa fi raqiqi kejaba ing dalem budake kafir. Ana wong kafir tapi duwe budak, budake Islam. Wa qaribihi lan kerabate kafir al muslimaini kang muslim karone. Duwe budak utawa duwe keluargae Islam, maka ia wajib mengeluarkan zakat, bukan untuk dirinya tapi untuk budak dan keluarganya. Wa bi ghurubi syamsi lan iku tetep kelawan syurupe srengenge. Wa bi ghurubi syamsi lan kelawan lan iku tetep kelawan syurupe srengenge. Apa syurup iku? Nek kapane muncul iku apa bahasa Inggrise? Sunrise. Nek mu apane syurup? Sunset. Kata indah ngono nek kata isuk iku terus disawang aporane matahari. Maka matahari ketika memancarkan rona-rona sinarnya menerangi lubuk hatimu. Ngono kan niku. Dadi akhirnya ceria. Oh, dia ben ceria ngono. Dadi sang raja siang menampakkan taring-taringnya ngono jarene. Wa bi ghurubi syamsi lan iku tetep kelawan syurupe srengenge. Syurup srengenge kapan? Min akhiri yaumin saking akhir dina min syahri Ramadan. Napa nin? Nanin apa-apa pokok setor. Min syahri Ramadanin saking ulan Ramadan. Kok Ramadanin? Iya kan Ramadan umum. Tahun wingi-wingi tahun sesuk-sesuk ngono lho. Nek kapan diumumno berarti nakira, berarti ya berarti jadi wair apa munsyarif. Enak ngono ya. Min syahri Ramadanin. Sing tegas nek kabeh Ramadana sampean donin. Kalau yang lain Ramadan sampeyan don apa kok kudu beda. Al-ma'ruf kok. Min syahri Ramadanin saking ulan Ramadan wahina idzin lan ing dalem mangsane wektune guru bisyamsi. Aja kadang-kadang iki wahina idzin lan ing dalem mengkono. Ayo mesakno musonep oleh ngarang gak karu-karuan kok sasak wayahe purane isim isyarah karo iku kok jeje. Bahasane it iku jungkir walik kok. Ifradu it wa makaid makna kaid adib Jawa ya wahina ja'nu bin mumet iku. Dadakne kok padakno. Wahina idin lan ing dalem mengkono. Ayo mesakno rek. Wahina idin lan ing dalem mangsane waktune guru bisamsi di saat itu ngono lho. Dadi nek bahasa Arab iku menjelma
peristiwa yang telah terjadi itu menjelma menjadi tanwin, tapi kalau dalam bahasa Indonesia menjelma menjadi itu. Saya waktu itu saya pernah ketemu dia. Di mana? Di sini sih. Dan di saat itu. Oh, no. Saat itu berarti saat apa? Ketemu dia. Ketemu di mana? Oh, di mana-mana kan itu sing gak usah dibayang macam-macam. Mulak sampai lagu nih kangen nih piye kok. Kamu di mana? Terus ayo apa ngono repot angel gini. Fatukhroju mongko dentokake apa zakatul fitri apa zakat fitrah ditokno aman saking wong mata kang isdet sapa man. Aman saking wong mata kang isdet sapa man. Isdate ba'dal ghurubi dalam sakwise tadi pas apa nih mari surup blek takbir Allahu Akbar kaget mati kan aja ya. Wah ngetokno zakat kowe iki gara-gara mang mati sak durunge dhuwur lah enak kan aja. Nek kapane dhuwur ngono iku dhuwur pas dhuwur oh iki dikandani iki kok apene apa riyo iku wayu ngono. Mas aduh aku durung ngapurane tuku apa-apa kaget mati kan aja. Lumayan ora usah ngetokno zakat oh zakat fitrah titik kok lho cocok ngeremen ono ngetokno zakat iki abot 3 kilo beras nggih karo 3 ton beras iku nek digo nang mall iku abot 3 kilo beras digo nang masjid iku ngawur ya aman saking wong mata kang isdet sapa man isdete isdet ba'dal ghurubi after sunset ngono lho mata isdet ba'dal ghurubi after ngono ora apa-apa sakarepmu kan sampean sampean wis pitake enak bah kula angel banget bahasa Jawa, yo bahasa Indonesia nggih wangel tapi bahasa Inggris ora apa-apa. Masih iso aku ngrepen ngene iki. Bahasa Arab apa meneh yo tambah wis gak karu-karuan ngene iki. Sing ngemen kowe iki. Sakarepmu, tak kok gak duwe Mandarin, ya engko tak tekano. Jin Mandarin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar teko ngono iso ae. Iku jenenge moga. Badal huruf dalam sawise huruf. Dunaman dudu wong wulida kang den lairake sapa man ba'dahu ing dalem sawise huruf. Ana wong meteng hamil 8 ulan kan dadak kringi takbir pas buduk dung Allah kaget iku napa langsung metu kan iki ora wajib zakat sebab telat. Ana wong lahir iku bukan karena waktune karena kaget katakan nggih kaget iku napa kok rame iki dadane kepengin nang cepet metu iku jarene ibu nih, Masya Allah, iki mancal-mancal iki kan sing mancal-mancal gak karu-karuan. Yo ono kadang-kadang. Ngon dadine nek lahir gregetno iki. Piye nek ro koyo ngene rupane tak pites ae jarene. Eman gawene angel. Man wulida ba'dahu lek mati sak badane maghrib wajib lek lahir tidak wajib. Nek mati sak durunge surup gak wajib. Nek lahir sak durunge surup wajib kebalikan ngoten nggih. Lek mati sak badane huruf lho nek mati gak wajib. Lek lahir wajib. Lek mati sak durunge nek mati sadurunge gak wajib. Nek lahir sadurunge wajib. Iku bedane antara lahir karo mati. Kan sih. Oh, pinter-pinter ngene rek. Alhamdulillah.
Wa wujudul fadli lan iku ya dan temune kelebihan, ada kelebihan. Ini kelebihan. Orang ngepres kanggo uripe. Apa sih fadl iki? Wa utawi fadl iku yasaru saksi. Sugih awak-awakan, sugih. Ya asar bimana gampang maksudnya sugih. Wong nek sugih gampangan. Mulane njaluk sugih aja njaluk melarat. Mulane ayo belajar sugih aja belajar melarat. Melarat kok dipelajari nek wayahe masyaallah gak karu-karuan. Lapo kowe iku kok ngono ku ngene iki kula belajar melarat ba. Melarat ora iso dipelajari, ngeten iki. Ayo belajar sugih ngeten iki. Wa utawi wujudul fadli iku ya syaru syaksi iku sugih awa-awaan sugih bima kelawan perkara. Yafdulu kang ngluwihi apa mah. Yafdulu kang ngluwihi apa mah angkutihi saking makanan pokok iman. Wa quti iyalihi lan makanan pokoke keluarga iman. Kecukupan. Jadi kanggo iki kanggo keluargane, kanggo dhewe cukup. Cukupe mau fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono dina mek sak dina iku tok. Ibarate sedina iku mau apa kebutuhane iku 4 kilo, berarti wis duwe 4 kilo beras. Kok duwe abarane 10 kilo, berarti iku wis lebih ngeten. Tidak diukur kelebihannya itu kepunyaan sampai setahun, cukup hanya 1 hari. Fi dalikal ayyaumi idil fitri tegese dinane riyaya fitir. Wa kadalan kaya iki yaum ya lailatuhu utawi wengine yaum aidon halimane. Jadi cukup sedina sewengi ya, kebutuhan makan tercukupi 1 hari 1 malam. Jika sudah berlebih maka kemudian wajib mengeluarkan zakat. Tuh, enak kan? Ini gak luwe ya ora, gak luwe kok. Wa yuzaki asyakhsu ya. Wa yuzaki lan zakat sapa asyakhsu awaan an nafsihi saking awak dhewe ne syakhs. Awak-awakan seseorang, awak-awakan iku seseorang. Wa amman lan saking wong taljamu kang wajib hu ing man apa nafaqatuhu nafaqah iman, mengeluarkan zakat untuk dirinya sendiri dan orang-orang yang menjadi tanggung jawabnya. Ya, sampai nanti kok sudah bertanggung jawab maka juga wajib mengeluarkan zakat sendiri dan orang-orang yang menjadi tanggungannya. Minal muslimina saking pira-pira wong muslim. Fala yaljamu mongko ora wajib fala yaljamu mongko ora wajib al muslima ing wong muslim apa fitratu abdin zakat fitrane kawula wa qaribin lan keluarga wa zaujatin lan bojo wadon kufarin kang kafir kabeh kafir kabeh iki duwe iki berarti iki gambaran bahwasanya di dalam keluarga atau dalam suatu kelompok keluarga itu bisa terjalin antara beda gitu wis dikei sampai ono iki duwe apa tanggung jawab tapi sing tanggung jawab kebutuhannya itu ternyata tidak seagama. Tidak seagama itu boleh. Banyak iki di daerah kene akeh daerah di kene iki daerah Kediri ki ono satu daerah itu satu desa 90% itu non muslim ono sing sak omah
apane bapake Islam, ibune kafir ono. Iki lah praktekno iki ono iki. Wa in wajabat senajan wajib apa nafaqatuhum nafaqoe abdun qorib zauja. Tapi nek iso ya nggih bojo ya sing mulai la tamrur bihim ilal fata ilal ala. Jarine mbak-mbak ngono gelek sing pemuda sing ilal fata ala. Nek sing lanang majaka illa fata tubni ala. Lek kepingin gelek wanita-wanita yang terbaik maka carilah ada di al-ma'ruf ya. Wa idza wajabat lan tatkalane wajib apa al fitratu zakat fitrah ala saksi ing atase awa-awaan fayukhriju mongko ngetokake sapa sakes soan ing sak sok soan ing sak sok sok disokno ngono kan sak grojokan asale kan ngono soan tapi iki istilah nggih soan iku istilah mingkuti baladihi sok mingkuti baladihi saking makanan pekuatane negarane sakes. Makanan pokok kaya Indonesia makanan pokoknya apa? Beras iki. Ingkana lamun ana sapa sakes baladian iku wong kang bangsa desa. Maksudnya hidup di tengah-tengah masyarakat yang teradministrasi gak liar. Fa in kana mongko lamun ana fil baladi iku tetep ing dalem negara utawa desa apa akwatun pira-pira makanan pokok wake makan warna-warna. Karena mulai sekarang ketahanan pangan Indonesia mulai tergoyahkan sehingga kemudian diambil untuk mengurangi konsumsi beras itu berarti nanti ono singkong jagung ubi-ubian kacang kapri dan yang lain sebagainya godong-godongan godong imbo godong pring piring ngono iku kan lho nek kepengin sakti tak kandhani nek kepengin sakti iku sanate kudu nyambung nanggone Nabi Musa. Lah Nabi Musa iku dalam perjalanan ketika dikejar Fir'aun iku lari lewat hutan mangane godong-godongan nek ngene jenenge ngrawut utawa ngrabat dadi gak mangan. Oke ora kok ngrawut iku terus mangane apa mie mie patang bungkus ayo ora sida sakti ngono sih. Nek kepengin sakti iku mangane godhong-godhongan ngoten kan nggih. Godhong pring ngono-ngono iku. Dadi iso sakti. Nek kepengin mabur ya kowe mangano apa manuk dara iku mabur iku mangane apa jagung iku kepengin mabur. Wis mabur iku ndhuwur iku. Fi baladi ghalaba kang mendominasi, ghalaba kang mendominasi. Dominasi ku umum apa ba'dua sebagian akwat ya wajib mongko wajib apa al ikhraju ngetokake minu saking ba'duha. Kalau di situ ada makan versinya makan macam-macam maka dilihat mana yang mendominasi. Kok beras berarti mengeluarkan beras, kok jagung berarti mengeluarkan jagung. Karena dilihat mana yang mendominasi. Walau kana lan lamun ono sapa asyaksu sapa awawaniku fi badiyatin ing dalem alas, hidup di alas utawa berarti anak hutan oke orang hutan orang hutan utawa jenenge kan ono oprane wong duran
Wong dhuwuran niku ana loro nggih. Wong dhuwuran niku wong sing duwe pangkat dhuwur utawa wong dhuwuran niku wong sing urip nduk nggone gunung-gunung ngono kok. Iku jenenge wong dhuwuran. Mulane ojo salah kok mbak-mbak kok dadene dirayu di ngene. Sampeyan mau nih Mas, aku iki wong dhuwuran iki. Wih, berarti pangkatnya dhuwur. Iya, karone wong mari ngono terus jadian temenan dadane nanti pangkatnya Mas. Ayo nduk dhuwur iki. Kayak penerbangan iki lho, penerbang hati-hati nggih. Ngono. Di aprone sampean saiki apa status kula niki penerbang. Wih, berarti nerbangno pesawat dudu penerbang apa? Banjari. Wis mantep kene wis gak apa-apa ndak trimo karone penerbang iku kan. Wis ping pira sampe nerbangno pesawat. Yo bolak-balik wong jenenge apa terbang iku biasa kan ngono kan. Hati-hati nggih kudu teliti sebelum membeli. Nggih, malane lek ana wingi kan nggih. Apa wama lifa kok wama liba akot yuro linahwihab. Nggih, iku dingiling-ngiling iku dicatet. Nggih, digawe kunan. Iki akeh sing pesen jane filosofis alfiyah jane. Iku potensi iku iso menghasilkan miliatan niku nek iso ngono iku. Sampeyan nek nulis terus sampeyan ajukan terus sekolah nanti sampeyan gawe tesis, sampeyan sing oleh gelar doktor, lho gak wis enak ta. Iya. Pak Alfiyah iku di apa filosofi C1 saya. Dulu itu ada yang dari Lampung, ada yang bikin apane skripsi ya ngambil filosofi Alfiyah. Tak kasih 25 apa? Nadom tak kei ya apane iku. Di bawah seret makanya ada oleh Kamlutz ya, jadi apa terbaik ya. Malahan waktu ditanya oleh dosen pembimbing, duh mana referensinya? Wah, ini referensinya mana ki? Wis teko rene ngono. Nah terus rekaman tak cerita aku ngono aja. Nah iki bukune ditanya apakah kiainya punya karya buku lo sak pirang-pirang bukune ngawulae kan sih remeno niki ana jenenge Kamasutra Santri, ono jengene apa nih wanita di balik jeruji banyak, kemudian ono apa nih hasil apa nih dampak dari perzinahan permanen dalam rumah tangga banyak. Oke karya saya kira tak ketokno. Sing satu yang saya jual, satu yang itu best seller itu Kamasutra Santri. Sampeyan Google cuman Kamasutra Santri kok metur lah ono kiai Syekhina. Nah, ora sampeyan iku mletu ya. Sangkano iki. Wis profesor iki mbae profesor sakene gak ngono. Sampeyan tok iki sing gak percaya iki gak heran. Wong gak percaya tengok sampeyan kan nggo Google Chat ngene geleki nggih. Golekne. Harga terakhir iki sekarang apa Kamasutra Santri itu sing bekas itu 400.000. Padahal apa dulu itu 35 malian. Harganya bukan 5.000 bukunya itu bukan buku apa nih ecek-ecek iku rego 5.000-an niku kewandel ecek-ecek ngono toto. Nggih sampe delok ndokone apane ya pencarian Google iki lho enggak ngelek engko nek gak ono berarti salah, cocok temen enggak. Terus kan nunggu nek gak ono. Dan sampai akhir tahun 15 ya 2015 saya mengisi di apa majalah Liberty. Majalah Liberty masuk waktu itu. Mulai dari tahun 2009 sampai 15 saya mengundurkan diri, saya nggak mau. Wis kakean tak gawe fokus ngulang wae. Iku wis iku. Lumayan itu satu tulisan itu 300.000. Dan itu setiap bulan 4 kali itu terbit. Ya, jadi bisa gak usah gelar-gelaran iso. Nek sakti ngono lho nggih, sampeyan nek kula pun mboten usah sekolah-sekolahan gak apa-apa, tapi kudu
sakti. Nah sakti kudu cirak dijak cirakat gak wani sekolah ra iso terus meneh kepiye kowe iki kan ngono sih. Itu telan apa promo yo sekali-kali di promo no ngono lho rek ora to belas kau saya sing dipromono kan lho sing walau kana lan lamun ana sapa asyak sapa wa aniku fi badiyatin ing dalam alasan laku takang ora ono makanan pokok iku maujud via ing dalam badiyah gak ono ya akhraja utawa akhraja mongko ngetokake sapa syakhs mingkuti akrobil biladi saking makanan pokoke parek-pareke negara ilahi maring syakhs mana yang lebih dekat dengan daerah tersebut. Itu mengeluarkan apa? Ketika daerahnya sendiri tidak memiliki acuan, maka mengikuti daerah sekitarnya. Lho enak kan iki. Wa man lan utawi sapane wong lam yusir iku ora sugih sapa man. Ojo gampang nggih ben iso apa iki terpatri. Wa man lan utawi sapane wong lam yusir iku ora sugih sapa man bisoin kelawan sakso. Bal bibadihi balik kelawan sebagiane sok ya lazima mongko wajib ing man apa dalikal ba'du mangkono sebagian. Lek kapane gak iso ngetokno sakso kok isone mung separo. Ya berarti duwene mek mestine kan 3 kilo tapi duwene mung 1 kilo mama ya ora apa-apa ditokno sebab ana kaidah al maisur la yasqutu bil maksur. Ulangi al maisur ulangi al maisur bil maksur. Kemudahan tidak bisa dipatahkan dengan ulangi kemudahan tidak bisa dipatahkan kesulitan. Wa qadruhu lan utawi kadare sok kira-kirane sok iku khamsatu artolin iku 5 pira-pira ritil. Wa sulusun lan sepertiga bil iraqi kelawan bangsa Irak. Wa sabaqalan wis disi apa bayanul ritli penjelasane ritil al iraqi kang bangsa Irak fi nisyafi jurui ing dalem nisyape pira-pira tanduran. Faslun wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.